rumiyin dipegang Bapak Pairan adalah Ibu Dewi Saroh. Fotografi sumangga. Nggih, sampun Kang Mas Sinoman yang cowok ke depan. Sang yaning para tamu kang pinantu syukur rahayu nyuwun tambahing pangestu ingkang wilujeng. Anggen kula ndherekaken tata rakiting upacara adat Widhi-widana panggih temanten. Nenggih wong ayu Kusul Fatimatu Zahrah, wong bagus Muhammad Edi Prayoga ingkang badhe kasembadaning punika mangke. Kunjuk sang pujangga pujangganing agung miwah sang Dewi ning pepaes kula dherekaken mranata gelaring upacara panggih. Kinarya manambrama rawing kadambesan saha temantri kalih ing mangke kadang kula restu Ibu keparenga ambarung ungeling selawat Nabi. Purna selawat Nabi mangke DN 2 audio keparenga ambarung ungeling kodhok ngorek.